Dawa tanduk. Untune lho digowake ganteng. Ya ampun. Gak ngono. Iki amin cilik apa amin gede? Sedengan. Sedengan. Iki yo. Ini yo. Udah kebeli. Oke, siap. Iya, iki amin cilik apa amin gede? Sedengan. Kang ngono. Amin cilik, amin gede kok untune sak bogang-bogang, sak padul-padul iki. Rene. Awakmu rene gawe wae. Kowo, aku. Awakmu rene gawe wae. Kowo. Sing takon awakmu tak WA. Pakmu kok kon rene. Lah apa awakmu tambah ngejak ewang sini? Pakku mau ngarit. Ngarit. Bolak-balik kok ngolak ngarit ae. Oh ya ngomong sing benar. Nang pondok. Oh ya ampun. Nang pondok. Heeh, ngapunten niki Mas Amin tasih pados rejeki sing kuwatah. Waduh tapi mondok iki rada suwe mulih. Wis gak apa-apa kamu nggawe emang jenenge sapa iki? Telo sapa lali kok. Famine kok telo iki lho. Sampeyan iki yo apik. Untuk malah-malah kudu ucul ae. Aja iku wade, aja diucul-uculno. Aja sampai ucul. Aku ora ngutulno. Aja ngene. Kowe. Udah ngene. Ojo dhewe. Biasa nang kene lah terkenale Mas Amin. Saiki Amine rada gede sedengan cilik. Oh, Amin sedengan. Tepangno jenengmu sapa? Tepangaken. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Balik. Awakmu mbok kaya sing cilik. Iki bener cilik kaya kaste. Tapi nek masalah salam, pinter nggih, Dik. Jenenge sapa? Ziko. Ziko telo kakimu. Jenenge Mas Ziko. Mas Ziko iso salam? Iso, coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono iso. Alah ngono yo. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kulino bubul welut rupane kaya welut ya. Lah matur nuwun. Heeh. Nah iya. Kaya iki mau salam. Kaya iki mau lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono. Mosok kalah karo sing cilik. Awakmu iku rada sedengan. Kudune paham. Coba disangkas. Aduh Gusti. Mau iki jangan jatuh. Salam nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin dan hadirat, Bapak hadirin kakek melorot. Para hadirin, para hadirin, para hadirin, para hadirat, para hadirat. Sing gak hadir, sing gak hadir. Tak rapat, tak rapat. Ayo. Ini aku. Tepangaken. Tepangaken nami kula sinten? Lah jenengmu sapa? Aku dhewe lali. Lah iya, amin kok. Duwe anak model ngene iki jenengmu gampang lali yo ngene kene anak-anak peluru. Golek maksudnya. Makane kamu iku gendane aja akeh-akeh. Sampai lali anake jenenge sapa. Ya ampun. Wis kesuwen ngono ae. Iki lho, enek Mas Jiko. Mas Jiko sampe iso nyanyi. Alhamdulillah. Iso nyanyi lagu lawasan. Jare iso nyanyi kok saged lagu lawasan kok boten iki piye sampeane? Bisa ada lagi coba ini. Joko tingkir. Mari kene joko tingkir. Saiki lawasan sing ada Mbak Dukun ben terang, udane ben terang ya. Heeh. Iso ya ada Mbak Dukun iso. Coba. Ada Mbak Dukun sedang mengobati. Ya ampun, mengobati apa? Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ngono, iku bagianmu iling-ilingan lele. Aku ngene iki dolanan karo anak karo putu lho. Ya Allah, iki anak iki kudu rene putu. Nah, ya. Terima kasih. Ya ampun, matur nuwun Mas Jiko, terima kasih. Deyu, apa? Oh, sing sabar lho nggih. Uripku pancen iku kudu sabar. Apa nih? Kok untukku ngene? Iki ngono kudu untukku. Tak singgahno. Iki lagune sabar. Iso lagu sabar. Mosok sabar gak iso lele. Min, amin. Apa jenengmu? Jenengmu sapa? Aku dhewe lali kok. Iya lali. Li. Jenenge Li. Untung gak ditambahi P. Lo gak ada sing nutup. Oh, gak dhewe aku. Ya ampun. Li, iso nyanyi. Mas Jiko mau lagu minggu sabar ya Mas ya. Awakmu lagu khusus iki mau acara apa iki? Sunatan. Oh kitanan. Utawi ketaan nggih. Kitanane Mas sinten? Mas Jaki. Iki nek Mas Jiko. Apa? Kaya tau ro jenenge Jaki kenal awakmu. Lah iki kancaku nek kandungan. Kancaku nek kandungan iku Jaki iki. Yo kleru kancane iki lho. Iki Jiko. Kok kenal Mas Jaki? Lho, sing ndi wonge? Jare kenal Mas Jaki lah kok sing ndi karo. Apa ki? Oh iya, wis gating ngene iki. Kene nek panggunge aku nggo ngono iku. Heeh. Iki acarane Mas Jaki Kitanan. Muga-muga ndang waras, ndang kena diapakno Le? Dijajal. Apane dijajal? Ikune dijajal koyo ngono. Oh, ngono ah. Oh, ngono. Mas Jiko
Iki lah jenenge meh padha karo sampean. Sampean wis sunat. Oh, sunati loro lho. Loro sunat. Aja takok Mas Jaki lak loro. Awakmu gurung sunat. Mas Jaki lho gawe gedhu. Oleh lunat. Oh, iki ambek gaji masjid iki. Aku ge pecok. Ngono. Lah, awakmu ben iki jalur sunat diapakno? Gladi, bendu, graji apa? Nasi. Graji. Mas Jaki kawane nganggo suntik laser. Saiki iki jamane laser. Enak ambek laser. Titik dot. Dot. Hah? Grendo. Gelis. Gelis grendo. Iki nyambut gawe temenan iki kira double. Muga-muga Mas Jaki diparingi sehat dan cepet waras, rezeki lancar. Muga-muga duwe gawe iki utange lunas. Yang unyu udah nang kene lho ora unyu. Bayu. Muga-muga yo enek juragan nyawer. Tunggu mana? Iki mau enek requestan sabar. Lah iki enek awas dadi tongtung kantor tangtung. Jalan kedua sampean ya. Bayu, Cak Muci terima kasih matur nuwun. Nyuwun kembang kopi. Terima kasih. Iki panyuwune nek sabar, kembang kopi. Oh, akeh. Iso ndongakno. Muga-muga Mas Jaki kaya aku mau iso ndongakno. Ngadep rono, ele belajar tuh. Tak ndongakno Mas Jaki ya. Parake jeneng tetep apa cepet iku apa jenenge. Kamara. Ah, kulek wis arek kene dijajal. Ayo Mas Jiko. Muga-muga Muka-muka Mas Jaki tulis waras. wis iki mau nopo ini tulis waras awakmu ganti liyane Diparingi sehat. diparingi Muka-muka Mas Jaki diparingi Sehat. Panjang umur. Yang umur. Sekolahnya pinter. si sekolahnya pinter piye to Pak De wong iki sekolah gak tau munggah Ada yang mangane laron. lah iya yang iki Mangane laron. Kalau gede nak, tak iso. awakmu panganane larot gak ngoten iki si pangane welut sing gowed iki sing ngene aku lek mangan buku welut kok lanjut digaweno sabar rumiyin bersama tuh Ronggo Seto.
ampun. Sapa iku Mang Li? Iku Mang sapa Li? Paji, iku mau. Paji Tanek Pirji. Paji, oh Paji. Bayu pi apamu ki? Hah? Tanggaku iku, tanggaku atuh iku. Sapa jenenge? Paji. Iki enek penyuwunan saking sapa mau? Pak D sapa mau? Sing ngawas. Sapa Pak D Pano? Pak Pano ae. Tak muji, Pak D muji. Karo Pak D Pak Gito, Pak D Gito. Iku mau nyuwun bubuk karo kopi. Ojo digarap dhisik, digarap keri-keri ae. Iki mau tak garape. Mau lagu Mbah Dukun gak ganti. Iki ngene gak dibelajari menimben gak enek sing ngrusno. Tak laguno. Iku balonku ae. Lagu putu-putu karo anak-anak lho lali. Yo janji kok lali. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Kau kuning kelabu, merah muda cantik. Terus tanam hijau.
Wah, sing dukun iki aku. Lah aku kena ini iki lho. Balik maneh. Ayo. Apa? Lali. Tambah dukun. Pak Iko. Kok beli batu kok? Oh iya. Iya, man. Ada Pak Dukun, sedang mengobati pasiennya. Ya ampun, ngono nyambut gawe njaluk bayaran larang. Utang gitar. Lari ya ganti. Ini. Ini sih. Ada Mbak Dukun. Kata nang sembure belayu. Iki gak dadi maneh. Belajar mana ya, Le? Makane mumpung jeno, mumpung cilik, belajar itu setinggi mungkin. Carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Paribasane ngono, Le. Lah awakmu kan sebagai lelaki penerus pakmu. Mergo pakmu wis mlebu barok mondone. Kleru kok mondo. Nyambut gawe ado. Ya Allah. Belajar sing temen ya. Wis saiki nutupno request e akeh iki mau. Blitar Kembang kopi riyen kali Oh, ya. Asmara wau. bersama Turangga Seta kembang kopi udune gubuk asmara. Mantun nika Kutha Blitar.
jaluk warung tenda lala apa kok gubuk asmara iki tanggung jawab gubuk asmara warung tenda gubuk asmara warung tenda warung doyong ya warung doyong apa ya oh gak sih wong gak patek doyong kok iki wis gak patek doyong Anake warung doyong, Mas. oh tamu undangan si iku lho warung tenda iku lho tutup apa buka saiki buka ya Allah ya buka lo ah kaiso Gus kaiso warung yani Warung pojok. warung pojok warung pojok ya warung tenda iki mari ngono request maneh iki tamu tak diundang kok tamu undangan ya wis sesuk arepku saja kure-kure niki sing jaranan kedua ini wis siap apa urung? Durung siap. Bersama niki requestan gubuk asmara sampean sampun nanti kok kita. Oh, ado-ado teko ngono. Heeh, gubuk asmara ini kan disiki. Heeh ya. Bareng matur nuwun. Kok apa lah request lagu napa? Napa sembarang ya? Sembarang ya. Sing enak pokoke. Mbak Meni sing enak. Iki mau lho. Tamu undangan. Pegon. Susah ya,
Ini kalapan jadi. Ayo. Lagu ini piye lagu ini ayo. Apa? Ganti kawitan sinawan. Susah ae. Kok gak iso susah? Hah? Panas. Oh repot. 10.000 ngrepoti. Kawitan sinawan. Sinawang, Sinawang. Bersama Sinawang untuk Anda. Turong. Bersama Sinawang. Ayo Bu, pakai Sinawang.
iki kadung ngene. Heeh. Niki wancine jalanan jibrat apa ora iki? Seto jibrat apa ora seto? Jibrat apa mboten? Ayo, ku nek jibrat sakno kancane. Sing klambine jeng putih-putih bersih, nanti kotor. Kalau kotor yang nyumbah siapa? Nyumbah dewe. Bersama tuh Ronggo Seto, wayahe jalanan kedua bolong. Hadirin bersama pengunjung yang kami hormati, demikian tadi yang telah kita saksikan bersama-sama. Biar Bapak tentunya masih bersama Tung Ronggo Seto. Dan untuk acara kami yang ketiga berupa Kudo Kepang kembali yang menghiasi di sore yang berbahagia ini, tentunya masih bersama Tung Ronggo